Iken ben ketok salaman. Unggah tangan iku Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kayane golek anak-anak apa ora tau dimiki kok anak. anak kok. Joget. Awas gojekno. Medun ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Iki ora saben wong lho. Banyu to kowe nguyuh ning geger to. Keringet, Pak. Keringet to kuwi. Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyone geger. Tibake. Kaya bayi nguyo geger. Iya to. Kowe gila dhewe mok gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol niken ki. Nguyah. Nguyo, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang aku. Nyawang aku. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah, disawang kok ora Sinden. Ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kacang ono Mas Ucek iki. Lah, ora gelem. Biasane gelem. Lel olel. Kuwi kaine pirang sendi ya? Joget wong bagus. Loh, joget kono aku. Dodang aran sali Hatiku kayunan. lanungan Saya nampai batur. Dasar ayu leceh-leceh. Okang-okang hatiku jadi kopeng. yo Sedikit ga iki lho Pak Kardi. Dodang dodang jauh tinggi. Tapi ngastomik tak bagus. Ngastomik. Kok kae lho kok iki apa to kok ya? Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti kaya Pak, saku. prasawa suwe-suwe Pak Bak. Lah cak Ngertekan napas. Lah kuwi kancaku kaya biyen kancaku. Oh, rencange jenengan kok. Lho iya. Lah kok mboten direncangi saniki. Lah ya kudu andum basuki Oh, kono ngeten, kono nggih. sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodinunga saling ngoten. melengkapi. Sitok Oh. ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, Mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis. Wis teko kene ngonten mawon. awakmu rene mu merongos
jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula nyetetep enten wingi sinden. dilus kok ora kena. Lho, masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megal kowe ta? Jan ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu Ya ya. witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lho kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pagerah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah layak arep dirayah wong iku tibake sampean to. Nggih. Dadi raya-rayane Nggih. ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong ngono. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya nek Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokke iki lek wonge gudi dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Nggih. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, Mergo dadi didhekke selo-selaning selo, ngene Nggih. selo ditokne. Ngono. ditokne. Ditokne lek Yen wis oleh wis selo. selo, yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh ku duwe nek selone. Oh nggih. Rumahku Nggih. pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongne apa kowe iki kok rumah ora ngerti pok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi botol Sidomulya kok tanggamu kuwi. Oh, Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku Heeh. mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh liwat brobos kaya tikus brobos Enten mriku wau. Nggih. Wong ade ntrudus kaya. Sing Ade kakung rutus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Wah, lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki. Wah, Loh. masa. Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek Tok ganjel tok. oh ganjel. Lah iya kuwi lek basane kene kek. Ngono. Kek nggon aku mati kok. Oh, Anu alah. wonge piye wis kek ngono. Oh, siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh, nggih, Codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Nggih. Blitar ki wah, ngono langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres Lho, menika tulisane ki lho, nggih. Ude Jaya Mulya. Udi. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi Ya to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat ta kowe mau. Kuwi lho, Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak. Enek. Den, enek ora Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane di templekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Nenggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning Kuwi truk ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo aku- nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku iki niku. cara omahe Blitar lho bintene tak jak dolan kowe ben dina. Angger Dolan lunjur to. ngene sendur no tak saki. Ngeng ning Mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun lho, Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Aku. Terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. kalbu. Hmm. Pak Sunardi Pak artine Sunardi. apa? Asma Kinarya Japa. Coba. Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Su. Mau ora ngomong sik to, Pak. Banyak nang kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah boyo WAC to. Kowe iki wong manjing ajur-ajir lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa ki saka Sanusi. apa Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso. Ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi Nggih. wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajir. Nggih.
Kados panjenengan Pak. Amor yoga. Heeh. Ya penonton Amor. ngantek bingung bedane ndi uncek ndi yogane. Amor Amor sing sinden. ngendang. Bingung bedane ndi uncek ndi Kendange. ndi sing ngendang kaya. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung Ndi bedake uceke ndi slenteme Heeh. ngoten to. Terus Amor- amor wedhus ngoten to niku. Eh? Ndi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso to kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Lah, Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese Nah, dalam kata lain blater. blater, grapya, Semana, Hmm. semulur. ngaten. Nar. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetap bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah. lokak malah saya kebak. Kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis contone Wayangan. wayangan terus. Awake dhewe dalu niku alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Sing terakhir alhamdulillah. Di walang kadi kok beluk dem. di napa di niku. Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Jopo. Jaya mulya. Jopo. Jopo Jaya Mulya. Udine kan Jaya mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suwe ra pedhot nek kaya buta malah. Blangkon kaya adimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Nggih. Didongake Nggih. ta bagus. Nggih, Ude nderek. Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora tambah. bengi kita kok ya. Lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Oh, Mas jen- Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Semoyo. Padegareng. Semarang. Padegareng Sumarbagyo. Heeh, Mas Wah. Sumarbagyo. Untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah nyapa? Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampeyan Napa? iki ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik. Buyuh wis padha teleke lho. Ora cetha. Dalem rada mati Nggih. ta bagus kowe aja Niki- mepet aku padha lanang iki. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Iya. Nardi gelar hajat. Heeh. Mugi tansah pikantuk karahayan kalujengan, tinebena panggoda pangrencana, Amin. celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma Amin. Amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi penjane menika piantun budaya kok ya. Nggih. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti dua malam. Nah. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepingin ya kuwi presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge coranane wonge ki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup wong kaya sampeyan ki. Wong mangan lho, iki mangan lek ora 3 piring moh kok dhek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Atik. Apa iki? Atik. Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Nggih. Ternyata wong mboto Sidomulyo isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, anu
Sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Eka kalih Mbak Kris. Nah, Ingkang putih piyayunipun. Lha kowe ditan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing lencem ngoten lho. Oh. None, neno, none, ya. Yo, toyo. Oe, Iya Pak. Yang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Lah, Wong kok- lanang ki anu le, ala tur wenang. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Pokoke ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Kang Jajal. dalu Mbak Eka. Kenalan. Nggih. Kenalan ki aja ndingku ae to, Le. Ndangak to lah. Ndingku piye to, ndangak. Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngeten lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Kuwi lah wong ndingku karo ndangak ora enek bedane to, Mas. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Lho, Mas. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Kula saking Blitar. Memang Saking enggak Blitar. kesel, Anu tolong Kris, Napa? teketno pisan Kris. Mas Nggih. aku. Pra Mas aku yo kenalan Oke, yo Mas. yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngeten. Tapi Betul ya, Pak? Eh? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Lah akhire teles lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis mboten. pesan. Damel pempes ya. Pun, damel pepes. Pun betul, Mbak. Oh, pun ditambah. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. jajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge Apa? gawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Sakit mandap napa mboten? Mana boten ayo putih. Saged, saged saged, santai Bu. mawon lho. Iki wong loro dak ngeroyok kabeh lho. Aku ulatke siji wis blenger kok. Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. Betonduk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Ya. Rasaku kok. Lah terus jarane Iya. layune ngoten. Aku tak andhok dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, brak ngono terus ilang. Kae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora enek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah baris Krisna, nggih. manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan liyane wau. ya oleh. Sinawang tanpa seni. Kris, kowe iki ya menyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong, Mas. Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu nek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action panggung. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon kenca Kecono. kencana ngono. Oh. Ya sing ndi mau gandrung sing ndi. Siji-siji ngono Tok lho. sampean Mas. urung ditekne, sampean dekne kan, Oh, Mas. sampean Dekno tekne to sayang. kuwi wong Wah, lanang. walik, Mbak. Hmm? Walik.
Nyapa? Biasane kono leh ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. kaya Lah kene gedhe lah aku cilik kok. kaya ruru wae ya. Nek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora apa. Lah kok malah ngenek-ngenekke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipiti. Jare kok pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Rasaku. Dipiti-pitike ya. Ora apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo Wong aku bacut madhep mriki kok mriki. berarti sing mok demen iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno Kris aja oleh plin-plan Oh, Kris. oh, Karo sing wong lanang iki lanang sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tundep poin. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae Apa sebabnya kok milih kuwi? gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit Apa? piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus Bayo Piye? piye Mas Piye? Piye sampean? Mas ma Boy? malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae. Masih goleki ra ketemu ngono lho. Eh, Sampeyan ngarani aku ombo. goleki ra temu-temu ngono lho karo mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia. Lho, tandane Kris Sandal. sandal. Sandal sing dencoki laler iki sandal rumahmu apa kowe? Lah yo. Oh, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngetik. Anggerku. Dereng, Urung ta? dereng dugi mriku. Ha terus. Sinawang datan bosen. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu alem. Iya. Sampeyan nyawang opo? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sak mlaku. gitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betung anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane, Syukur. asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Kebo. Wes Ora, ya. masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek cemple ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki. Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. Ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta, Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampe lanang tenan, Ndang. tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku Ndang sik- balesen lek wani. sik Ndang Mbak, balesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten meneh nggih? Agah, Jadi kacung tangane kobong jenengan. kaya.
Yo. Anggen Ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wong kowe madu krana, tak kira madu krana. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Romani sing sawang ndi? Nggih. Catur Rai. netra. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Utuh. Niki nggih rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong entuk demok. Nah, wong jenenge Railok. Lah nggih rai lok. Ya Pak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora teko ya. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Lho dhek mbayangke lek mesem Lek lho. Nek mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku Bang. Bangga. Ganti madhep rene. Bu lagi Kosek, sejilut ya wis. Aku Ngono. kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok genti krisniane. Dan niku sawi lho Mas. Tapi lho selak pengen. Jilut. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene Lho, sik. aku lho piye lah. Aku lho selak pengen piye? Yo kowe Aku piye lah selak pengen. Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Masaku. Yen mati aku wis kurung. Heeh. Angger tresna kumba Eh, tapa Cek. Gah aku. Kowe iki seniman kono Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Bukan anyar lho. Nggih. Tanggane tanggamu ta kowe? Pripun to iki? Kae Kok tanggane tanggamu? Engke leres. Lah iya berarti pendhe tangga berarti. Gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta. Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye ta rumah saku. Piye to? Lek joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan bolak-walike jaman. Oh. Jamane dan genti sing munyer sing lanang. Oh, Aja sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser. Yes. Kekean iki gangsing. Gone sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa? Kekian ki ngono kuwi anu wong Kekean ki wong pokok sing- bar-babaran. Kekean Iki pokok ngene. sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekean ente kekean. Kuwi mekeh-mekeh Lah baru. piye? Ya calekmu mekekeh piye ya jal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora ngono lho. Mumpun iki. Ora. Coba diaturi tembangin apa nduk? Manut panjenengan. Ninggalkan tresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Buka Siarno, cek Sampe Siarno. siarne, Mas. Enggak itu tublak tutak ben disiarne Mas Uncet. Iya, dutak tulak. Siarno lagune ninggalkan tresnan. Oh, lakon nyarke lagune to. Oh iya Noro kowe kan siaran apik. Rada Oh, maju. lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Jelas kaya. Kowe yo iya ngono ya. Ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding ki ya. Rajak rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. Nggih, pun penake. Siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira? Bapakmu pira kok bapak-bapak iki? Kuwi aja
ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbok Pak aku ora roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu, yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya ro kowe nek lampune ki mriki bengi to, Le. Genahno to, genahno. Kok ngene malah. Nesu. Mboten mosok Lho, nesu. sabar ya pisan. Para tamu. Lho engko tamu mok celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng nggone, Le. Para penonton. Lho malah penonton dicupluk kabeh kuwi rumah tamu lek munggah rene yogane kecek-kecekno. Piye to Ki? Ya. Sing leres pripun? Sing leres pripun? Pengen roh contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Iki nang kene kowe. Bekah diwales. Lah kene Traya. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatahe iki kan barang wis santekne tak nggih tuku wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe arep rencana tak wehi ulang wedhus, ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan ya lho, ora. Oke. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau teh Krisnia. Mbak Krisnia. Ugi Mbak Ika. Eka. Heeh. Ebrotpati. Ya. Tutak apa? Iya, Ya. kompak tenan Lah, mboknya ditanggap. grupe ya. jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek nika Nggih. Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Jadi Oh. Joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Nggih. Cakra Budaya. Nggih, mboten Iki awak ana, nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-tosi Saman sing niki. cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi sak ora-orane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. sampeyan Ugi iki warga cedhek. wonten ing Boto. Lho iya ono. Tapi ditimbali genduk Niken ngangge spot apa ya Niken iki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan Oh. dadi iki njoget cara Bali Lea. Cara Bali kula Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake apa? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. jenggot. Cara Bali. Ini Cakra budaya. Iki Niken rawuh. Nggih. Sampeyan aja nyatru, kudu alus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Pripun? Putri Kediri. Piyayune alus. Heeh. Putri dadi Kediri ya. iki biyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen. Pilih-kilen. Ayo, nduk Oke. Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Inggih, pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu.
Aku Nggih, anggere leres. ngomong karo kowe iki mesti tak bolak-balik, marani uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi Ah. dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae dek. Popokane dangkelan gitu. Nggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke Bapak. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Amin. Nggih, pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat Karo- selalu. Heeh, amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu, ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Boleh Ya kaya Rabbal wingi Uni. Allahumma Amin. Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Bapak? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi, pundi. Uncek roh Bang, uncek. Uncek. Mboten preso uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wo, Anu Bapak, ini nikannya sakit mata Bapak. oh ngata. Oh, Iya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo Nyawang sinen-sinen jelas. Heeh. Nyawang yoko-yoko jelas. Kalau uncek itu mana? anu Oh. nyawang bangsa lelembut kan mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak Lah mbok ya di mana duyoi. Heeh. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek ning ndi to? Aku ya mari ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek ning ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Wow. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur carane megur nggih Melenyok, melenyok. Heeh, Melenyok, melenyek. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong ngono. Nggih, Mas Agus Agus pas kipot. nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus Wilidan Mas aku. Kok iso nang Agus sih? Lho. Sing pandangane ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman, le ben. Salim, Niken, Mbak. Nggih, monggo. Niken. Ini kan ben ketok Mas salaman. Agus. Salaman. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan iki Gus 3 dina Gus. Disaki. Eh. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi Oh, dangkal alah. jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ra diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho niki kan. Ora ketok, ora ketok, ora ketok. Sesuk anu ya le kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek Cilik-cilik malah suarane wedi. tapi ya ora enek Heeh. wujute kok. Mek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat Nggih saestu. iki nyat entut tok. Oh, lah iki lho bolane. Wis ket. Bola-bola. Bola apa to? Wong bola. Wah direken. Direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali ora. Salim sik. Bali Mbek budene ra tau salim. Budhe. Bude iki buru-buru gede tegese bocahe longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo, gede. Kang. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Eh. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai.
dicilikke kae kan regane Oh larang. iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso ya tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rada ceper. Terus ngene iki pomo Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Aboname ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sama Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumah aku modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso heeh. nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9. Uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok Duit jawabane iki lho. dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Lho, melu-melu niken ki piye to? melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah loro piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, Beda Nek, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah loro. Takono ning niken karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip. ngono. 14 kurangi loro iso Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane tadi saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean Nah. kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ah, Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Nah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus bocahno Gus guling nduk kuwi Ken. guling. Guling kuwi nduk. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Oh, Celi, wes. gagar otak. Aku celi. Tenan. Goceli. Kuwi Agus Nikbot iki pengen dirangkul niken ngono kuwi bojo kowe lho cek. Bojo kowe. Oh, Mas Agus pengen diranggul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, iya. Asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lah, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa-apa kabeh. ketok. Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kaya. Rumah aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur, Nyawang dhuwur lho. saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa ki muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Ya niken karepe gandrung to sampean. Ya, Ya. Kang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-edok lho sing ambruk. Niken ki modele Wah, kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. kaya niken awanmu mengke kali muncek to ayah utawa papa. Malah konran kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah domongi ya. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire ro ngene. Kene rong kulino krungu aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbuh. Anu. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujune. Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak biasok kowe kok masamu.
Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Kaya wastafel kok, Pak. Kancane kok Kaya keran kok. Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niki kan kaya ngundang ponakane. Ya kangge bawa napa anu, cahayu apa tembang kekinian? nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah, Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. siluman kelelawar Dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Sawer. Aku ki arep buka catatan. Iki ra Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan, anakku salah. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Udang terus anake prayo ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mataku kok Oh, Iki apa to ya? wis ora apa-apa kowe. Lah, tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langkone. Blangkone gaenen. Nah. Impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora ero apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocekan lho. Awas. Lek gocekan lho. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Ayo. Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ya iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik ya, Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Ah. Iki jan rumatok kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Kok Pak. keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger to niku. Nguyuh ning geger. Tibake Kaya bayi ae nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Lho iki apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu lho tak geretku tak kira lek Biar lumangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, sak-saged. Oh, tomo jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Hemanipun Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Ben maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Putih. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nang toko mau nganu ndudingi tok.
Tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken kuwi. Nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang aku piye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku kowe niken sawang seneng lho, niken seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem ning kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang kok ora etuk. Sinden kok ning kebon kok ya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe ajine guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Kak Wak, aja Wak. Ning kono ae. Ya. Ben golek nakal tak waplok lho, enggak kaplok. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. San engkang anggarama. Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. adokes lho, Pak. Lah niken kon rang guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya tak bacok aku wedik kekrek. Tak suwampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude Nah, kene. Rene. dipoto. Ya kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Cewek tak foto. Lah, Nah wis seragame cakra budaya. Nah ngono. Wes. Kene. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, dari rumah aku. Eh. Dek niku mengke status iki kok. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. seneng ya. Aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumangga aku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk Heeh. nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trima, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tung dlang halus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak ndanding, danding tung tak keplenyek,
tung dang danding tung plenyek debok tung dang danding tung keplenyek telek. Aku tak IT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sanggih antenge ora umum. Ya terus kudangan cara iki. Ayo, Ken, terus Ken. Kuwi kok nguyah tenan cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak penembang, kakak Niken penembang. Iya, Pak Dik. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak, nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono mawon. Sak aja diganggu kok. Peran dene maksa sekar. Kowe nek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemeklenan. Jebul kang masuka Nyetas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Sing Pak. gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Mak aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Embuh ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu deraken. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Kira iso. Pamane aku rabi ya. Sanggagake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo ngene kebojone kok. dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita ajak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh le. Kok wedi kok piye? Lumayan aku apik. Bukane lek semu bukaan. Topenge bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang ngrupeda. Nguntak tresna nadyanmu srana piranti. Ken. Alam. Iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak Tak pamit. bilang kene, gorene tase. Hei, hei. Ora iso, ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki
Sampeyan umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten? Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Mas aku. Entekno, Nduk. Gambarmu Langkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe. Digawe langkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Inggih. Diaturke dulur-dulur sing boten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing boten pareng rawuh. Juga pepundhene awake dhewe engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Alhamdulillah. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Nggih. Matur Kok sembah diaturke nuwun. Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncet. Oh. Bukaan WA-mu. WA-mu lho bukaan. WA-mu lho bukaan. WA no. WA-mu lho. Mo Pak kula ora rangkepan kok. WA, WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti ku Chat-chat WhatsApp. Chat-chat. Oh, Maksud Mbak. kowe iki di-chat karo Pak Eko, di-chat, Oh. di-chat wajahmu, di-chat. Ben Sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Rambut Joget ana Cak Bagus. mas papujanku jejantang hatiku sambungku monglen cedalu ngrupit dasaremu kalauan garamaku Kang Mas Kang merah titis saking murih lestarine ati pirantine tanan ingkang rumbe Bayang ono, bayang kok kaya ngopo. Ramoe atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Popo tenan sida hati cepetan tika apa Upama karo niken tah telu dikanthi, kowe apa ya gemati. Ya kudu gemati. Oh, cah telu iki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lah ya, cah telu tak kanthi iki maksude anake niken upamane. Umpamane. Iki Nggih. sambung Nggih. wanci dalu iki sambunge mung bengi tok. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo niken mau karo anake. Ya karo anake. Lho berarti karo niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu. aku ya. Minda poya yen tasih rip lan nandika Ya. mulya jaran lair putri terus
Oh. Sambung wanci dalu. Langsung cek. Ya oke swara saka Niken Salini. Katur Bos Tarno Tengah Jaya iki. Oh nggih. Bos Maris Sugiono Surabaya. Oke. Pak Enanda. Ya. Ya Pak Komudiono. Betul supaya nambahmu titik aman saking Purworejo. Pak Nardi. Mulya, mulya. Sambung wanci dalu. Apa itu? Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah paya. Loh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung wanci dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, Diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok Lajeng udah lajeng ada. lajeng pripun lho? Lah, iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho? Heh? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papah mau ya wis dalang kan Heeh. sore mau bar iki Sore. berlimbukan ya cek anune. Cek enak Heeh. neh. Pengramit ya wis Nabuh. nabuh wisan. Heeh. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh. Aku Siap. ya wis nyanyi sama terima main joget tok. Main joget tok iki nanggapne Lagi- kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa? Ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Ah. Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Tak Lek semangat. lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono ta. Dadi kowe timbangan ngono. Malah lingguh, malah lingguh. Ya Allah Ya kok. Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku Ora. ora ketok. Lah iku apa padha ra peneran to? Golek engkon sing penak, golek engkon sing apik. Komposisine. Apa Ya Allah kan nutupi kotak iki lho, Iya nutupi kotak, percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek titik kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Bener. Syukur. Eh? Syukur. Bersyukur. Lah iya,
Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur iki beda. Bedanipun. Jajal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh kok. Wis lungguh ya. Pun. Mas aku. Iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andal Soibul Bed menjadipun Pak Nar. Pak Nardi. Nardi Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut Ya. anu Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayuban nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Warudoyong Doyong neng pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Boten. Lah ngono tembangno engko. Nah, iki kan ben tembang tresna sejati, katresnan Katresnan sejati. Katresnan sejati. Nggih, pundhatipun Pak Nardi Nggih. diaturi sedaya kru saking UD Jaya, tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresna tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papahi piye? Ya Allah. Oh, tenan to blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to? Judule apa? Tresno tekane Tresno mati. tekane mati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Sing bener. Tresna tekaning pati. Sing Nah. bener. Lah nggih jenengan wau kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mak terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mak terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut Enten ngono ae. tresno tekane mati kali LDR, Papa. Nah. Oh nggih, ha niku manut panjenengan diaturne LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. lali. Ladrang. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Papa. Oke. Rati- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Rusa. Ya ndak. Mereka Pak Nardi, buntutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Wah, tembange Jos. LDR ki kepenak. Hmm. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak Nggih, rumiyin sing baku Papa. tetep didongake ya, Nduk. Pak Nggih. Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi yang putri Bu Kasih. Injih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi. Uni. Tasakuran Amin. dalu menika muga dadi tombo karena sing ndongake piyantun pirang-pirang. Amin ya robbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek, Nggih. iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudoyo. Ngaten. Nah. Ugi wau kesupen kula Apa? saking ponakane Pak Nardi, Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih priya idaman. Oh ngaten. Ngaten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Tapi tembangno Warudoyong ya. Waru doyong, doyong ning pinggir kali. Ayu moblong. Kuwi ta parikan tok ta kuwi. Saikine tambah gedhi. Heeh. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Ya. Waru doyong neng pinggir kalen. Intan karo Ayo Mega Jember bareng, deno Kak. deblong saikine kok tambah lalen. Nandur pari neng tengah sawah mugi Joget ono tembangnya panarti berkah barokah. Waru doyong mangklung ulon. Ayo deno deblong tinggal jagong keloni uwong. Ngetan bali ngulon temu wong edan dijakelon. bae kowe gerakan. Doyong neng pinggir kali. Ayo deno deblong saikine ana ngendi. Mangan roti ante siji mugi panarti lancar rezeki.
Gusti. Amin. Waru doyong doyong pinggir kalen. Ah, Ayo deno deblong saiki kok tambah lalen. Tuku piring rupane abang kesel miring yo ngadang-ngadang. Warudaya ku pancen tembang parikan kok ya. Nggih, Aku kados sing- kijing miring Heeh, niku. aku nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi? Ngadang-ngadang. Ngatan-ngatan. Tembange pundutanipun kanca-kanca parkir Cahayu Napa niku? cukup nganggo tembang ya kuwi langgam sabar. Oh, sabar niku langgam to Nggih. sakniki. Langgam. Oh, garape Langgam sabar. Mas iku ilang. Sampeyan gak ngerti to? Oh, ya cakra budaya. Iya. Apa-apa iso, sing ra iso ya mau siji tok. Apa? Kelakuan apik. Ya Allah. Sampeyan ngelane kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Ora Bocah kuwi. ora Mas Gocek. Aku ora tau gecek coro lho. Kok gak sih? Masa tau gecek coro. Mak gecek coro niku. Tahu untuk bengi iki arep gecek coro. Yo, tembange Iya. sabar buat Sabar. dulur-dulur Jaya Mulya.